Dengaran menantang biasanya pola era karu-karuan. Nek aku menang ngene iki, kadang aku membayangkan ngono iki. Kayak sing mbok bayangne iki lho apa? Musik-musik Kebo Giro ngono. Alah pengen rabinah to. Ya umur-umurku sakmene wayahe wis rabi pindho. Cangkemmu lho. Lho kok jaran malah ngekek. Kowe nek sing rondo apa duda ngono Nyapa? terus suwi kowe enggak pengen rabi meneh apa? Belas ora pengen. Enake lho umur sedelut, rekosone lho sing suwi. Kesel capek. Aku capek. Lah nek ngerti kesel nyapa dadak mbok bayangne barang. Iku saya. Piye to jane karepmu? Ini aku saya. Wayahe apa? Wayahe cilik apa piye? Saya dinafkahi. Lah wong golek dhewe iso dadak njaluk dinafkahi. Kok malah lara ati. Kadang mirip juga. Uripe kaya dagelan ya guys ya. Kaya dagelan piye karepmu? Piye ora kaya dagelan ini? Yo kadang yo jeneng manusia yang ngeluh iku ya wajar. Nek sekiranya di bojo ora iso ngopen-ngopen lho apa? Buang, singkirkan, hempaskan. Ayo tiwas makan ati. Mending dijole brambang kena nggo nyambel. Ku ngopo ngopeni wong lanang kok ora megawe diopeni. Lah yo mur njaluk ijlike nggo apa ya ta? Apa ndelok-ndelok? Lah kok ramen dideloke ora oleh. Nuduhno sakno lho nek ora oleh didelok iki. Cak gelut. Ayo, budal. Sopo lho sing ngejak gelut iki? Aku iki mengagumimu, malah jak gelut. Aku ora iso gelut iki. Wong kene kok dijak ribut. Ojo salah paham to. Aku iki ndelok awakmu kok ayu men ngono lho. Ayo budal. Gelut paling mek tak tukone bakso ya lho. Oh alah madang to. Ya wis ayo, mumpung luwe aku. Ayo, budal. Dublak cangkemmu. Lho kok jaran iki. Raudi aku. Raudi. Lah nek awakmu ora wedi aku ya ora wedi. Ben padha. Ayo gelut. Lah mbok ayo to. Ayo. Ani ora? Ya wani to. Gelut karo aku. Ayo. Mangkat. Budal. Ngendi? Sembarang ning sorpring apa ning sor jembatan. Wani karo aku. Lah nyapa wedi? Ani ora? Ayo gelut. Gelute iri-iri ya. Ben sahdu. Ayo gelut. Ini parah nih. Bi, bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki ning ndi? Apa ya padha? Ditekoni yo malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune yo robot iki. Kok enek ae demu takon lho. Tara yo ora roh, yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas, lah rong roh rasane kok. Anjay.
Mbak, nyapa wong wedok itu brute kok kudu dikotangi. Dampot raimu. Lho kok jaran dipisui. Iki ana jenenge ilmu kotang, kowe ngerti gak? Oh alah ngono to. Mas yo sanggane abot, tetep anteng ora kaken pola kaya kowe. Kowe apa wis ngerti polahku? Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor, Yo nek ning dhuwur terus yo keju. tapi panggah penak ya ta, miring, sikile dunggane siji, Wah, gaya anjing kencing nek wi. karo rambutnya dijambak-jambak. Enak kowe ngerti ra? Dilaleleh jambak kebanteren. Dadi gundul ra duwe rambut. Dadi ngene bolo. Piye neh? Nyapa saiki lek kowe iki ndadak tekok ya. Saiki nyapa kok wong lanang iki lek ngunjuh ndadak digoceki, he? Yo ben gak ucul. Wong kuwi nyamar lho nek diumbare yo iber. Apa ora iso nguyuh dhewe? Yo iso, tapi nek ora digoceki yo mecer-mecer to. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh ndadak digoceki. Nek masalah ngadeg kudu disenggol, makane diarani pusaka senggol modot. Dampot kok yang ndadak tekok susu dikotangi nyapot. Mbak, dalan bayi diaspal ora to? Ora, Lah kena apa Mbak kok ora diaspal iki? soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora bisa diaspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gondol-gondol. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku didiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae.